hui mang jiri utawi atua iku eng dalam omai atua atua hui mang jiri utawi atua iku eng dalam omai atua misalul adapi contone tata krama wantindo mikang kedisiplin yaktasi lulu wasoba atu sopo atua kuli asobahin ing dalam saben-saben gelebarake ingsun binodo fate kelawan kebersihane ali ala pisahi sandangane atuwa wakutu bihilan kitab-kitabe atuwa sedekah wawul andin Bismillahirrahmanirrahim atuwa hui mangjiri utawi atuwa iku ing dalem omai atuwa atuwa hui mangjiri utawi abtuwa iku ing dalem omai abtuwa misalul adapi contone tata krama wantindo mikang kedisiplin yaktasi lulu wasoba atu sopo abtuwa kuli asobahin ing dalem saben-saben gelebarake engson binodo fate kelawan kebersihane ali ala pisahi sandangane atuwa wakutu bihilan kitab-kitabe atuwa sedekah wawul andin.